Marilah kita melanjutkan acara yang keempat, yakni acara siraman rohani dari Bapak Al-Mukarram Bapak Kiai Haji Enjang Jarkasi SE dari Kalensari Compreng Subang. Kepada Al-Mukarram Bapak Kiai Haji Enjang Jarkasi SE, waktu dan tempat dipersilakan dengan segala hormat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Innalhamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillah fala mudillalah wa may yudlil fala hadiyalah asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Hadratal muhtaram wal mukarram, para asatid, para sesepuh ingkang kula hormati, aparatur pemerintahan desa Kalensari ingkang kula hormati, DKM Musholah Al-Bayan kalian pengasuh ingkang kula hormati, panitia peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kula hormati, Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin wal hadirat, kang sedaya mawon hadir teng majelis niki, mudah-mudahan angsal rahmat saking Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal. Amin ya rabbal. Panenane wis pragat, Bu. Turung pragat. Kaya duwe sawah bae. Larang parine larang, Bu. Ya sing duwe gabah soten. Tapi insyaallah kula sedaya niki melu berkah karo panen. Apa buktine wong kene akeh sing ngridit yarnen. Berarti wong blok kene akeh sing duwe sawah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Tak delengaken tukang kredit ku mlayu mene. Iya, berarti wong blok toang ke akeh sawah. Yang batakone jebayar apa? Yarnen. Bayar. Bayar panen. Jadi maukah pamaman kah salah kaya-kaya sambutan itu. Yang blok enake sing yarnen ya berarti lega sawah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kaping kalihe sholawat sinarang salam mugia tercurahkan dumateng baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun untuk umate nuju jalan ingkang diridhoi dumateng Allah Subhanahu wa taala. Bapak-bapak, ibu-ibu, niki suara luyan muludan ya Bapak Ibu. Angel gak serak. Dudu serak kenang kakek ngaji, serak baka waya sore kebul panenan ngetek. Masya Allah kebul ya. Mulane jemlah sing wong orduwe sawah oli panenan beli bawa nolak kebul iya watuk bi watuk. Gimana katan? Mulane sampean sing duwe sawahe sing pada panen ajak lalen zakat peduli karo fakir miskin ya, minimal buat orang bisa zakat tuku akan komik lah kang obat watuk. Gimana kataan Bu? Watan mawon. Masya Allah memang niki Bapak Ibu, panen niki merupakan berkah kang wong Kalensari. Insya
bahkan mana-mana gah rongokakannya ku bagus, hargane lagi bagus, seneng boten bu? Aja seneng-seneng bae sampean. Seneng alhamdulillah, hargane lagi larang, tapi aja kelarangan. Si aja kelarangan, ja ustad aja kelarangan, bokat harga berasnya larang. Angger bae sampean beli ke tuku beras. Ketemune karo Bang M. Nah, wis ketemu maning karo Bang Emok. Nggih mboten? Mulane teng riki wong Islam kudu peduli karo wong Islam. Aja urip dewek-dewekan, wong sugi kudu peduli karo wong miskin, sampean disebut sugiku kenang ana wong melarat. Nggih mboten? Lamun jeblok tuang sugi, kabeh ana beli wong sugi, Pak. Laka. Wong sugi kabeh je. Tapi lamun sawali ke je wong blok tuang jeneke melarat, kabeh ana beli wong melarate. Mual akeh dadi wong melarat maya. Mulane mangga Bapak Ibu niki mangga numbuhaken kesadaran sosial lewat agama, khususipun lewat muludan. Sebab muludanku dudu bae cerita tentang kelahirane Kanjeng Nabi, tapi muludan ki kula sedaya lagi belajar nyontoh karo Kanjeng. Contoh karo Kanjeng, karo Kanjeng Nabi. Lamun sampean nyontoh karo kula, tentu kula make salahe. Lamun sampean nyontoh karo pamaman, tentu pamaman ake salahe. Sebab kula karo pamaman mah ora diawasi kenang malaikat. Diawasi nane kenang wong wadon. Nggih mboten? Ya priwe wong wadon. Akeh urusan ya wis priwe wong wadon lah, terserah. Nggih mboten? Barang Kanjeng Nabi Muhammad dudu diurusi kenang wong wadon. Tapi Kanjeng Nabi Muhammad dijaga dumateng Allah Subhanahu. Mulane duwe sifat maksum. Apa maksumku? Dijaga saking dosa-dosa gede. Nalika Kanjeng Nabi Muhammad duwe dosa gede, duwe dosa aja maning sing gede, cilik bae langsung ditegur dumateng Allah Subhanahu. Jadi sampean bakal duwe dosa, siapa sing negor bu? Bu, sampean lamun duwe salah, siapa sing negor? Ya banter-banter angsip sampean mah. Nggih mboten? Tapi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lamun duwe salah sebab dua sifat maksum, ana kesalahan satitik baik langsung ditegur dumateng Allah Subhanahu. Jadi wis sampean aja nyontoh sapa-sapa, wis sing dicontoh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi nah, bis muludan praga. Selanjutnya Bapak Ibu hadirin ingkang dimuliakan dumateng Allah Subhanahu wa taala, mau ingkang disambut dumateng DKM Musholah Al-Bayan merangkap sebagai panitia peringatan Maulid, merangkap sebagai panitia pembangunan telu rangkepane. Mau jelok amplop ke jeloro. Pai 5 aja batir. Iya, kan jelok amplope bae mau ge bejok isi beli apa. Pai sawadah bila perlu mah ya. Nggih mboten? Artinya mau sing disampaikan ku ana siji hal sing disampaikan niku merupakan hal penting bagi kula sedaya. Apa jare Pak Maman mau kaji bu? Apa artinya akeh duite lamun awake ora sehat? Nggih mboten bu? Eling-eling wong sehat. Tapi justru Bapak Ibu sehat niki merupakan nikmat Gusti Allah sing sering sampean kula sedaya niku kelalen karo nikmat niki. Nggih mboten? Bakal lagi waras mah beli inget. Sampean ki bakal nyebut Allahe paling akeh kapan, Bu? Bakal lagi lara untu atau main gapleh. Nggih mboten?
loro pe Allah Allah ku akeh ku lamun siji lara untu loro lagi main gapleh. Ya Allah, nomor kaya kene maning kaya kene maning. Digawa-gawa bae Gusti Allah gimana gapleh. Ngikutan. Nomor lore lagi lara untu ya Allah, untu de lara pisan. Nggih mboten? Sejene lara untu mah kaya-kaya kelalen karo Gusti. Lagi waras kelalen karo Gusti. Mulane pantes Pak, mulane pantes Bu jare Kanjeng Nabi ni'matani magbubatani as-sihhatu wal farad. Ana rong nikmat sing kadang kala manusia kelalen karo rong nikmat niki, nomor siji sehat, nomor loro sempat. Apa je Bu? Siji sehat, nomor loro sempat. Ya manusia pada kelalen. Bagi lagi waras mau ingat. Gimana kan? Tapi bakal wis sakit mulai ingat karo Gusti Allah. Ya Allah, engko malamun waras mah pening tajuk albayan. Gila ra untu soleh saminggu beli waras ora cenot cenot. Bakal Ustaz Sukronada ditambah lara bae. Gimana kan Bu? Masya Allah. Ayuh niki jare Kanjeng Nabi rong nikmat sing sering kulas daya kelaleniku, siji nikmat sehat, nomor loro nikmat sempat. Wong kene lok ana selamatan Bu. Ana selamatan ana. Selamatan apa? Wong mati diselamati selamat, selamat mati ya. Gimana kata? Selamatan wong kene, selamatan macem-macem masya Allah. Selamatan ku mulai panen be panen ki Bu. Wis panen pen panen ku dipai acara ya Bu. Arane acara apa Bu? Syukuran ya syukuran, syukuran apa arane? Mipit. Ana beli umpok kayak mipit. Sing duwe sawah mah ya. Kaburan ora pada teka manis duwe sawah hega. Pen panen syukuran mipit, pragat panen syukuran mani. Tegang umpamane anak kiriman pertama saking anaknya sing luar negeri selamatan. Anaknya matang bulan lagi kandungan selamatan. Pitung bulan nebus weteng selamatan. Selamatan, be selamatan. Gimana kawan? Tegang ngimpi diudak-udak kuntilanak. Iya. Wong selamatan arane selamatan tolak bala jar wong kana. Nggih mboten? Sing ngimpi juntune rogol kabeh. Sing Pak Ustaz jek kula pen selamatan tolak bala. Tak delang ku wong wis tua kaya rogol rusak ngimpi man gak rogol sampean ku selaka. Nggih mboten? Selamatan. Tapi jarang wong sing selamatan, wong sing syukuran diparingi sehat waras. Nggih mboten? Ana beli wong blok kene selamatan, alhamdulillah setahun kin ce waras sehat ana beli. Laka. Ya pantes. Nggih mboten? Jare Kanjeng Nabi sehat, sehat. Sehat sing kadang kala manusia kelalen masyaallah, laka artine duit pirang-pirang. Laka artinya harta pirang-pirang ari wonge sakit bae. Yong padulara untu begas masa Allah blenake. Sampai ana lagune kamu. Daripada sakit hati lebih baik sakit. Ayo bareng sih bareng. Engkau selawatan masa ada nengah meneh kita menembang be dingin gampang. Daripada sakit hati lebih baik sakit, biar tak mengapa. Kue sing nembangnya durung pernah runtuh kan ku. Sing nembangnya durung pernah lara. Lamun lara untu mah disangka ora cekot-cekot. Nggih mboten?
salah kabeh wong lara untuk salah kabeh. Nginum lara, mangan lara, beli nginum gerem-gerem bae. Ana wong adan pe ketekang lara untuke kumat. Nggih mboten? Salah kabeh masyaallah. Makane mangga momen muludan niki kula sedaya ngujudaken rasa syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Dudu bae acarane lagi memperingati muludan, tapi dalam rangka syukur kula hadir ning majelis niki, kula hadir ning tempat niki, berarti lagi diparingi sehat, lagi diparingi war. Alhamdulillah. Kiana beli wong setekah sing lagi ngati siki. Wong lagi ngati si mbelane nganggo sarung krodongan kan ning pojok kan ana beli. Alhamdulillah sehat kabeh waras kabeh. Nggih mboten? Nah. Jadi muludan iki wau dudu bae memperingati Maulidur Rasul, dudu bae memperingati kelahirane Kanjeng Nabi Muhammad, tapi dalam rangka syukuran kula sedaya karo Allah Subhanahu wa taala, syukuran bahwa kula diparingi sehat war. Alhamdulillah. Sing selajenge mangga bapak-bapak, ibu-ibu, muludan iki mangga nyemangataken maring kula sedaya numbuhaken rasa cinta karo Kanjeng Nabi Muhammad, sebab mau langkah sing dicontoh, langkah sing kudu ditiru, langkah sing kudu diikuti jejake kecuali baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane mereka-mereka mah Bu, jadi mau cerita Pak Maman kaje muludan pertama kok durung kena tajuk berarti ya Pak Maman ya. Alhamdulillah. Kula ingat sejarah anane muludan ki Pak. Anane muludan ki Pak. Anane peringatan hari besar Islam, anane marhabanan iku gara-garane pertamane kaya kene ki Pak. Wong Islam niku lagi nganakna perang salib. Jadi perang salib niku dimenangkan di pihak Islam pertama. Keduanya kalah baik. Perang salib niku kalah baik wong Islam. Jadi si jine waktu jenderal pimpinan perangnya arane Salahuddin Al Ayyubi. Jenderal ini kula mungkin pamamane lah kayak ngono. Jadi priwe kita kujeng perang ku kalah baik si jine. Wong Islam jadi dijanjikan menang tapi bakal perang kalah bae. Akhirnya Salahuddin Al Ayyubi niki diimpeni ketemu karo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dikongkon apa? Dikongkon, "He Salahuddin Al Ayyubi, lamun sira bener-bener pengen menang pasukane, hayu tumbuhakan rasa cinta, rasa mahabbah, rasa demen karo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Jadi jenderal iki, padahal jenderal iki santri sadha ngerti agama. Informasi ketua DKM Musul Albayan jare wae. Jenderal iki. Wis, ya mah wis langkah maning sing bisa numbuhaken semangat wong Islam berperang. Wis langkah maning sing bisa mbangkitaken kira-kira wong Islam ki ning perangnya menang, kecuali siji dalan yaniku numbuhakan rasa cinta karo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi, sampai diadakan perlombaan gawe syair-syair, gawe pujian-pujian sing numbuhakan cinta karo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Yung mangrebe mana-mana ke pada be senang nembang kayak sampean nggih mboten. Pada yang tembangannya biasa sejen Arab karo Jawa ya sejen. Pada bae Pak. Wong kene gak seneng nembang, cuma ya ana sing suarane enakan, semuanya beli enakan. Nggih mboten? Mulane wong kene mah bakal tosadan ku aja buru-buru. Pujian ding. Pujian beli ning kene Ustaz. Pujiannya. Dipilih lagune sing paling enakan. Nggih mboten? Pujianiku sing paling bagus nomor siji ku doa.
Sebab jare Kanjeng Nabi, ma bainal adzan wal iqamah maqamul mustajabah. Bahwa waktu antara adzan karo qomat niku merupakan waktu ingkang mustajabah. Lamun sampean jaluk karo Gusti Allah, maka bakal dikabul dumateng Allah Subhanahu wa taala. Mulane sing bagus ku donga. Cuma bakal donga kadang kala beli teka-teka wong yang gerbae. Sing donga mah ngelik-ngelik, teka ganti lagu, tapi itu anak pitung judul mah kaya-kaya. Wong aja ora teka-teka. Kira-kira dongane gampang, pujiane gampang, pujiane sing anak dongane. Kira-kira wacaan dongane sing gampang, wacaan donga sing biasa diwaca sawise sembahyang. Kira-kira nyambung itu ngapalaken. Nggih mboten? Sampean meruh pujian sing pujian donga sing wacaane tos sembahyang. Weruh. Weruh, Bu. Durung. Nah, buat kunci weru. Donga. Ya buat sembahyang kan astagfirullahaladzim, astagfirullah. Itu apa mani? La ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Itu apa mani? Allahumma antas antasalam. Miskin bae Allahumma antasalam. Apal belinya cak mong kene. Sing apal dipe hadiah. Sing ora apal ya dipe berkat bae lah. Allahumma anta salam. Bisa, Bu? Wa minka salam wa ilaika ya'udu salam. Wa hayyina rabbana bisalam. Wa adkhilnal jannata darussalam. 1, 2, 3. Allahumma blokana ha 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 ha. Lumayan sing penting mah lagune man wis kon mu ha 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 hehe ya we waca to sembahyang kudu waca sing akeh to sembahyang satu sembahyang diwaca ora apa-apa. Allahumma anta salam wa minka salam wa ilaika ya'udu salam. Wa hayyina rabbana bisalam. Wa adkhilnal jannata darussalam. Diwaca terus, diwaca, diwaca. Jorok teka-teka aja wong ya. Pujian mau usahana ping satu semua kaya-kaya. Ulum antas salam ini. Cih, wong ora teka-teka. Tambahin yang sampean. Donga wis tinggal pengeling. Eling-eling kanggo awak dewek, eling-eling kanggo wong sing ngrokokat. Sambat sambat tangis wong ning kuburan. Jaluk balik ning dunya arep sembahyang.
sambat-sambat tangis wong ning kuburan jaluk balik ning dunya arep sembahyang Allahumma. Bahayna Rabbana bisalam wa adkhilna jannata darussalam. Apal pujiannya mbak bu? Sambat sambat nangis wong ning kuburan jaluk balik ning dunya arep yang sambat-sambat tangis wong kuburan jaluk ning dunya arep yang balik pak Allah mata salam mani pujian mani bokat pi anak bungsi kecangkol ngi mukaten pujian aja jadi galak galak kowong air pada teka pisan puas pujian sing london kepada teka ngi mukaten yang pujian zaman mungkin galak galak bu nah, pujiannya galak wong duwe kuping aja budak aja tuli ustad jadi tuli mau ustad jadi ustad ngarani uang jadi budak ya budak ya tuli kemudian dialusi aja wong duwe kuping aja budak diganti hayu sedulur pada sholat berjamaah sholat kata aduh orang kuat tambahkan ibu gue ngajin kini santok ke suara kula ibu ya untuk ya us balik lah kula mah orang pemang orang pemang orang apa pen balik orang kuat serak tok suara nih lem umi kuake umi kudu kula baik anak ustad aep ustad pira-pira aduh suaranya angin jadi pakai inume karena buka-buka acan wes buka dewek bisa lah sing mau buka mah gimana katan ayo bu pujiannya kayak kondon kira-kira wong kajak kira-kira wong gelem masya Allah nih ibu sebab muludan masing paling gampang wis nyoto karo kanjeng nabi wong kanjeng nabiku nurut karo perintah Gusti perintah Gusti Allah sing paling pokok sing ora paling bisa ditinggalkan langka alasan ninggalakene siji sembayang limang wajib pasal aja pasal berat cek mas sembayang sing sing ora bisa langka alasan ora bisa nih sampean jora puasa oli lamu lagi anak halangane mah tapi mahek wane ku mate ulan puasa baik ya wong blok kanan bu blok kanan emang insya Allah ora ya bu ya bora kelewat bora ngaku gimana kata masya Allah sembahyang puasa mana alasannya nalika sampean je lagi sakit kena ora puasa wong sing wis tua ora bisa puasa kena beli puasa malama diganti puasane karo bayar fidyah sadina karo sing ditinggalkan puasane dibayar kurang lebih sambut wis saleter lah kurang lebih ya memang wis tua wis pikun digawa puasa ya kelalen ya makoten yang kelalen wong wis tua aja lamun jeng pen diganteni pen dikodoni puasane kapan ngodoinane wong wis tua
ketemu beli aja kalau puasa Arab bambu nggih mboten kare ditung wis diitung baje umpamane je ora puasane 30 dina ya diitung sadina saleter berarti 30 liter telung ganta alhamdulillah bisa kena ora puasa. Umpamane maning sampean lagi perjalanan jauh, perjalanannya kurang luwih 80 km singkene maren Tegal Gubug lah atau singkene marani Arjawinangun Bokat. Sampean lagi ketemu bulan puasa beli kuat puasa wis ora kudu puasa mani. Tapi engko ning bulan Sawal diganteni puasane. Artine ibadah puasa mah lamun ora dilakoni sakien bisa engko. Lamun ora kuat dilakoni engko bisa diganti karo fidyah. Wong zakat hukume wajib ya sing duwe. Nggih mboten? Nah sampean zakati apa? Emas ora duwe emas. Batur mamase 24 karat sampean emase sekarat. Nggih mboten? Zakati apa? Zakati je panen je wong panen soten sing duwe sawah. Suara duwe sawah sing zakati apa? Nggih mboten? Artine wajib zakat niku kanggo sing memang wis ana kewajiban kanggo zakat. Wajib wong sing puasa niku wajib bagi wong sing ora duwe uzur, ora duwe halangan kanggo nglakoni puasa. Apa maning tekang haji ya, Bu? Nggih mboten? Sampean duwe duit saken enggak lamun daftar saken malas tahun maning oleh gomboli mbuh beli. Mati manten kaya-kayane mah. Nggih mboten? Mulane saking laris, laris umroh. Daftar haji ongko nonggoni giliran haji mbuh kapan wis pada umroh be dingin. Saking nahan rindu pen ketemu karo Kanjeng, pen ziarah karo Kanjeng. Masyaallah, ning tanah suci Madinah ku. Ketemu karo Kanjeng Nabi, ketemu karo makame Kanjeng Nabi, masyaallah. Wong Islam pirang-pirang macem-macem. Wong sing kudu dhuwur putih anak, kudu dhuwur ireng anak. Rombongan sampean mau nusa ceret-ceret, Bu. Cilik-cilik. Nggih mboten? Wong mana-mana gede-gede, masyaallah. Kabeh ketemu kumpul dari siji ning Masjid Kanjeng Nabi ngakeaken baca selawat. Cinta karo Kanjeng. Ku wis kita mau wis lah tekang kana yampuh. Wis ning kene bae pada-pada kula karo sampean gajare lagi cinta karo Kanjeng. Lagi cinta karo Kanjeng. Wis sing paling gampang wong cinta karo Kanjeng Nabi siji anut karo perintahe Gusti sembayang. Ayo sembayangnya diberesi. Sing durung kiyang sembayang 5 waktu ya rong waktu lumayan. Sing durung kiyang je rong waktu ya sawaktu lumayan. Nggih mboten? Sing durung kiyang je sawaktu mingguan lumayan. Bahwa je durung mampu je sembayang mingguan je tahunan. Lebaran luma. Bahwa je masih bili gilem kiyang tahunan disembayangi baik. Yusa tahun ini masih beli kiang besi priwe. Nggih mboten? Ya minggu sing sadina 5 waktu ora bisa. Ditawari 4 bae ora bisa. 3 ora bisa. 2 ora bisa. Sawaktu masih ora bisa bae. Oke. Mingguan. Dina jom tekan masjid bodo gemeter aja Pak Ustaz gemeter. Ning masjidku je Pak Ustaz, je pen men Jumatan ki boro-boro tekang masjid. Metu sing omah ketemu karo tangga je langsung disambut bae jadi tegak. Je. Pen men di je Pak Ustaz ki Pak Ustaz. Iku wong sing niat pengen miyang sembahyang Jumatan ming slep maning, Bu. Gara-gara diledek kenang sampean. Nggih mboten? Ki mulane sampean ki aja rewel, aja bahkan aku lagi belajaran senang ibadah senang sembahyangku apen-apene sampeane peduli atau cuek lah minimal nggih mboten lamun tongol je wong sing ora biasa sembahyang kah
pengen tajuk sama topong gak sampean kayak tutupi. Oh, kira aja katon. Endahnya cak pemendi. Masya Allah abot bu si gilapun. Gimana? Kue metu bikin celengak celinguku bu. Ana uang beli jagian ki. Gimana? Tukang tajuk si kile gak abot melangkahe. Yang ora tuman. Gimana? Kabaran tekang tajuk langkah sing adane. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Ya Allah, jika kita ke jetempek ngawiti jepenin tajuk. Tekang tajuk jala kasing adan tonggoni jam rolas. Jam rolas lewat 5 menit lah kasing teka. Adah bahaya aja bakal. Makanya bakal giljare laporane Ustaz Sukrone jekulam aja giliran maghrib karo isya. Ada bahaya jadi gula Ustaz bahaya. Wong sing mau tembek pengen sembayang kabu sing celingak celinguka watir ketangguan tangga tekang musola laka sapa-sapa wis sikil wis melangkah abot majing tajuk tekang tajuk dodok baje pen priwe acara iki selingat selingku cemasa aja tajuk sejenadan kita beli ada nggih makoten. Akhirnya ku maksakakan ya sabodo-bodone wong kalen sari adan mah bisa ya bu insyaallah bisa wong sering krungu je iki speaker kene ku krungu tekang kula pak welan pak jelas tekang kula bakal Jumat kah krungu tekang kula saingan alhamdulillah jelas suara mohon tajuknya Ustadz Iwan gak jelas gimana ya jelas lah apa-apa sing sawah mana gentawangan suarane coba sing ulama sing karena orpati jelas sungake bangunan tekang sawah yo sekarang tok suarane nggih mboten sing ana mlaku sing ala-ala apa ya kok sawah jare wis kebat angine kebat iku ya alhamdulillah jelas suara kula bakal ana Jumatan Katolik bocah pada baca Quran ka bocah cilik ka bu tos asar pa pen magrib pun bu ya sudah Jumat ya masyaallah kula melu seneng blok balong bersuara alhamdulillah. Alhamdulillah blok tuang blok toang semangat baca Al-Qur'an. Alhamdulillah ya Allah, lu seneng kula. Seneng kula sing adu-adu alhamdulillah. Bakale agama ki bakale urip. Kiamat ki bakale mundur. Sebab blok toange wis mulai seneng sembay. Wis mulai seneng ay. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Seneng kula mah. Ya mbuh tangkain mah seneng beli. Tajuk dia pujian baj beli mari. Lagi nonton TV beli krungu. Ce ustaz iku ngladog mendi jeung ngladog. Untap pisan ning ustaz jeung ngladog. Pujian baj ora mari mah ce tuman jeung kobonge mah tak puter ce toane. Mulane punten Ustaz Syukron aja nganggo pring ya Ustaz. Langsung tempelakan bae ning kono. Kok dia pubeng-pubeng akan wong kene. Nggih mboten, Bu. Masyaallah. Ayo sing semangat. Sing semangat. Akhire wong sing mau tembek belajar sembayang ki Bu maksakaken manjing wis adan. Walitane kontakan ampli beli ketemu-temu. Pencet kian sing murub lampu. Pencet kian sing murub sanyo di jeke ustad goblok jedokon kontakan ustad sing dumbangi perang sana jaya ustad aku sing masangi listrik ya jadi gue liat itu kontak ketemu ceklek yang ngarani wong beli tuman nyekel mik ya bu ya pasti dehem dingin ahem lah wong kumatnya gue siapa jeki dehem gini tajuk jam rolas lewat 15 menit jana wong dehem ning tajuk sing mor krungu adan jana krungu adan jana krungu dehem orang rumah mau ben adan
Bismillahirrahmanirrahim. Kan ada bismillah dingin ya. Kabarane jagate ku subuh, Bu. Jagate subuh. Allahu akbar bisa. Yang pada bae sih. Asyhadu alla ilaha illallah bisa. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alal falah. Hayya 'alal falah. Subuh. Ada anak siji maning cekin. Apa cekin kia? Sing naum-naum kaya konon kapas. Iya. Iki subuh je sing naum-naum ku apa aja. Ora pati cekas. Alhamdulillah. Wis masih mending ana sing adan sampean ku. Aja lok ngalok-ngaloki. Kujare wong kuja, wong adan beli bener je naum-naum, au naum ku apa aja. Kudune as-shalatu khairum yang beli ngerti ini au naum si penting masalah naum-naum mewes takbir pragat dodok grok pujian wongnya kabarannya tos mulut mau disajarakan pujian Allah mata salam kah? Ya bisa sih untuk diajari, gimana kata? Sampai aku beli ngerti soal, lah kasih ngajari, gimana kata? Tolong beli gelem belajar, ya pada baik lah kasih ngajari, beli gelem belajar ya bungker kabe, gimana kata? Anak sih ngajare lah kasih gelem belajar ya pinter beli, anak jising pengen belajar lah kasih ngajare pinter beli, lah munduk bungker kabe, gimana kata? Wis ana ustaz dia sing siap ngelajari sampean teka beli bu beli awas jadi sampean ustaz bunker usana dia tetep lor-lornya kudu ana sing gelem ngaji kudu ana sing gelem sing mulang ngaji kudu ana sing belajar kudu ana sing mulang lamunlah kaje lor-lornya pen sapa sing pinter nggih mboten kan? Nang ning yayasan mah digaji kula guru ya. Kula ora sanggup ngajar bocah dari kula ngangkat guru ngaji. Ana 5 guru ngaji tak gaji 100.000 kabeh. Kula tak konstan sampean sebulan pira alhamdulillah 700 jadi kula mah. 700. 700 apa? Ya 700.000. Siapa sing bayar? Ya pengene. Alhamdulillah. Nah, saya sana sing ngurip-ngurip kare ngurip-ngurip pengen sampai pujian prakat pujian tongol ustadz tangi teka ustadzku ya Allah jeki wong pujian sing mau ngelik-ngelik ustadz gak bener semana-mana teka waalaikumsalam pak jodo jauh ustadz ya kula sing mau je pujian nongoni sampean jauh orang teka-teka iya jekulai tanggung apa aja ya tanggung adus ya tanggung apa konong ya tanggung sembahyang berjamaah alhamdulillah rupanya mah wis manjing nur hidayah Gusti Allah wis manjing cintane karo Gusti Allah semangat karo ibadah dadi duhur miang maning asar miang maning maghrib miang maning wayah isa ustadz sukrone an acara untuk lo kongklub dewekan maning dah cikin laka wong maning baik cikin ki kiki bakalnya priwe maning cikin ki alhamdulillah adan maning pujian maning anak maning jadi kok ora komat-komat temen cikin ki jadi ustaz sukroni anak beli jadi tanggane ki dah cia rupa-rupa baju ustaz sukroni udah di sembayang jadi dine ki lah cia mau nempen pereja aja sembayang ya tangganya yang klik warin tajuk mang komat gak mang komat ya sudah bisa ngimami beli ya beli bisa aja wes kalau beli bisa mah ya pujian aja terus geder
Jujur masa iya mang setengah sanga mang tengah sanga masa beli komat-komat maghrib jam isai jam pitu tengah sanga durung komat ya sepriwe jauh sepriwe komat masih kudu sembayane ya kudu imame yampo je siapa imame dulu sampai je sing adan masa iya je beli pisang imami dah je boro-boro yang tempat ke jelurong dina sembayangnya alhamdulillah toliki pahirnya rundingan wong loro kewis lah je dia maya kudu komat terus sing imamnya yang nguspri webe jengko gampang sing betima komat be dingin alhamdulillah komat peragat komat toli sembayang dorong-dorongan ayo sampean imame jadi wajah nyong si tempek rong dina sirah sing tanggai tajuk gimana sing tanggai nyoma tangga baik je nyoma saya tangga mulu jari sembayang mah je ya arang-arang pada beja kayak sirah dorong-dorong karena ki parak tajuk sering krungu bocah ngaji dan dia lumayan nyong mah tembek rong dina ari adan mos krungu saben waktu gak krungu bisa dan komat mah ngimami beli bisa baca Quran nih jadi ya wis ya sampean bae sing ngimami duh ya nyong makane jek kita gaje pada bae jarang-arang sembayange jadi priwe tapi ya jek kita sering krungu je bakal bocah ngaji kah sering krungu je baca apa ya baca Quran je baca surat Qul huwallahu ahad baca Al-Falaq baca An-Nas baca kuliah kita li bakal wong tempat pertama belajar ajang imam umpamane lakamane iki langkam imame ku aja pilih surat sing angel kok beli perkat sampean bisa barang wong iki sering krungu ayat-ayat sing pendek ku ning Quran ku cuma loro siji kurhu nomor loro inna sembayangnya patang rokaat gimana katan rokaat pertama sawise Fatihah baca kul wis siap ya oke aja protes sira gelem dadi makmume kita gelem dadi imam sira sarate sira aja protes jadi sadurunge sembayang anak kesepakatan dingin wong loro ki sebab lorone wong anyar kabeh. Oke siap komandan kok jangan-jangan pas resan manis ngimami ya wis ya kula siap ya tapi syaratnya si raja rewel melu karo kita ya wis siap ya sembayangnya kan sejen baris bener barisnya kayak baris tentara lempeng jadi bagusnya bakal wong sembayang loroan si jini ngarep sing si jini kusadan miring menengen aja lempeng kayak wong baris pramukaan gimana katan mulo lamun ana wong siji maning iring kene maning lamun ana siji maning tembek meting tengahe kayak konon bu ya aja baris sembayang lempeng karo imam cuma lorowan ya lempeng karo imam kalau lamun ana wong teka maning lempeng maning saguri maning ya praga tekang latar terus bae baris dari siji gimana katan baris pertama lulus bismillahirrahmanirrahim ghairil alaihim waladhdallin bismillahirrahmanirrahim qul huwallahu ahad prakat yang kulhu mapal tahlilan prakat kulhu rokat pertama rokat kedua pasti je kieku inna atoina je pasti ya sing cinta mamem ke badek mamem ke ya wis cara apa siap aja kita makmum melu karo imam yang imam anyar bagian makmumnya dewek kan grogi ngim kotan wong ora tum bisa karena bias Ustaz Syukron bisa makan karena biasa ngim kotan wong sing ora biasa ya kangelan ngim kotan akhirnya baca bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin ghairil maghdubi alaihim waladhdallin mamu suci ganteng amin ya kira semangat bismillahirrahmanirrahim inna a'tainakal kautsar fasholli li rabbika wanhar
Inna a'toina kal kausar fasholli li rabbika wanhar. Inna a'toina kal kausar. Singgur ini atau yang perasaan gelisih, kenapa kian atau ini pelbagai mungkin suwe dia bulak balik kenang grogi. Inna atau ina kal kausar basalli li rabbika. Inna atau ina kal kausar wajib beli perakat-perakat wisma komate tengah sanga wis tengah sepuluh. Inna atau ina beli perakat-perakat jadi dia lingakan cekik sama imam ki. Imam sesat cekin wis sembahyang jerong jam jadi beli salam-salam. Inna a'toina kal kausar bongkan kije. Inna a'toina kal kausar fasholli li rabbika wanhar. Innalillahi jadi jengkelan makmum inilahi orang peragat-peragat inilah jadi iya bener kayak inilahi kayak nama jajar imam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bahaya ya wong ora bisa imam kaya kono kuku. Jareng gure aku tepak ndas yo oh, emang goblok. Ya imam je kaya pengen bo mati. Inna atoyata terakhir inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bongkor sembahyangnya. Wislah siram beli lurut sih. Wis bubar masing-masing sembayange. Ya wislah masing-masing bu apa aja. Sudah di kana jadi mereka nih. Alhamdulillah. Leh bu mulane sampean kudu seneng, sampean kudu bangga. Anaknya sampean belajar ngaji nih kene, belajar sembayang nih kene. Insya Allah kapan-kapan bukan Ustaz Sukron wis sepuh, wis ora bisa menemani bu ngado sing kota sari menek wado. Ngiado bu, ado. Kula wingi kondangan sing paip balik ketemu karo Ustaz Sukron. Ya Allah Ustaz Sukron ya, ado-ado sing karena mengblok toang, pen sembayang digaji pira pikiran kula. Sampai nurut temen ya. Maghrib bisa gimana kan? Hi kesempatannya anaknya sampean besok anaknya sampean putune sampean sing bakal ngurip-urip musola albayan sing bakal ngisi dakwah islamiyah sing bakal numbuhkan cinta karo kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi amin ya robbal alamin. Waktunya wis jam tengah rolas ya bo ya wis bengi suaranya wis serak juga lah. Nah gimana jarane gak ngobrol ya bu ya ngaji mau kok ngaji mah dudung kene waktu nih ngaji lah kasih gak pulpen sih juga langka gimana kan ngaji anak rotinan kan Ustaz anak rotinan bangkrut ya saya tersenas-senas tapi bangkrut ya rotinan bu ya rotinan, bung rotinan aku enakan bu. Kenapa enakan? Sampean dibelajari sing awal. Kok pasti ki Ustaz Sukron ki rotinan ki pertama belajar wudhu dingin. Ayo carane wudhu pak, ayo carane wudhu bu. Kayak kene wudhu sing bener dicontohaken. Iya mau kau rotinan kayak konon baik. Whisky belajar sembayang, belajar wudhu, sok wudhu kayak konon. Ayo sembayang sing bener, ayo mulai takbir. Takbir ku macam-macam ya bu ya. Takbir takmu macam-macam langsung Allahu Akbar dibuka lanang karo wadon sejen takbir ibu bakal lanang mau dibuka sing lega dibuka keleke tangannya diangkat syukur sadure pundak lempeng karo kuping Allahu Akbar wadon orang kaya konon ribet takbir wadon dikimput kopekeku Allah kayak konon aja dibuka waduh ya Allah kudisangkannya kunti pen mabur yang katan sing duda ke kuping Allah si wadun tembak sembahyang beli ngerti disangkannya takbir takbirnya wong wadun pada karo takbirnya wong Allah kunti pen mabur jeng kunti pen mabur saya jen kau dibelajari yang katan
murane roti nane ayo jurip-urip maning, kira sampeane bisa ngaji, bisa bisa ngaji. Wis ora apa-apa roti moloro wong tur ora apa-apa. Ning kula gana roti nan di rebo. Ya, cuman blok kula alhamdulillah ibu-ibuku pada akelu sama pesantren ana di beli pati kangelan. Nggih. Jadi saniki mawon lagi ngaji kitab Matan Zubad. Saniki iki. Ya sampean pokatora ya matan jubad angel ya ubad-ubad bes pada alhamdulillah sing penting belajar. Iki mboten. Wis kesempatane wis langka Bu. Waktune wis langka aja sampe kaya mau kah. Sambat sambat tangise wong ning kuburan jaluk balik ning dunya arep sambat sambat tangise wong ning kuburan jaluk balik ning dunya arep. Bisa beli Bu? Bisa beli? Bisa. Ya beli bisa, ngus mati nyambat-nyambat pada sembahyang, pada uripan yang priwe, beli bisa lah. Nyambat-nyambat apa, ngus mati, kari dipendem. Ya wis. Mulanya kula sing urip, kira-kira aja kaya konon. Kira aja nyambat-nyambat pada uripan yang beli bisa. Wis laka waktune sakien waktune sampean nunjukaken bahwa sampean ku pengen tobat karo Gusti, pengen parek karo Gusti, pengen ngelakoni sembahyang limang. Wis belajaran, belajar, belajar. Uslaka waktu maning, us tongkoni kapan? Ya engko je, ustaz je, kulai ke je durung bener. Eh, durung bener kapan bener? Eh? Wis masih menisakian, durung bener gak beli papa, sing penting sembai, sembayang. Wis beli papa, kula mas sering ngomong telembuk, urut telembuk Bu, urut telembuk beli Bu, telembuk bro, sing urut bapak-bapak biasanya mah. Telembuk sing sembayang kah Bu? Telembuk sing sembayang lebih bagus daripada telembuk sing ora sembayang. Nunggune apa sampean? Telembuk sing sembayang lebih bagus daripada telembuk sing lebih sembayang. Sebab napa? Sebab telembuk sing sembayang memang iya ngelakoni dosa, memang iya ngelakoni maksiat karo Gusti Allah, tapi deweke ana niat sembayang pengen keparek karo Gusti. Mudah-mudahan nur cahaya Gusti Allah manjing ning atine toni bisa ngerubah sikape tobat karo Gusti. Akeh wong sing beli bener dadi bener insya insya Allah. Akeh wong sing bener dadi ora bener. Masih mending duku, masih mending mantan ustad, masih mending mantan penjahat, mantan penjahat seneng sampean kayak konon. Alhamdulillah, alhamdulillah. Saya mah enggak tajuk gitu kesamin urip-urip. Semoten mawon ya Bu Pak. Kayak stok suarane Pak, wis angel anune. Nyuwun agung pangapunten, mudah-mudahan kula sedoyo kang hadir datang majelis niki sedaya angsal safaib ti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Amin ya rabbal alamin ya rabbal. Semoten mawon wallahul muwaffiq ila qomit thoriq wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.